guys, lagi melek aku. Iya. Bu. Lah dalah. Bu eh. Monggo, munggah mawon. Ya, aku lagi melek, Bu. Lagi rasane sambate napa? Kodanan sampe. Nggih, lagi mulai ke Surabaya. Nggih. Niki, lepake tebu dita. Niki teng ngandhap. Pak, lepake tebu gata. Nggih, tasik parkir mobil. Oh. Bu eh. Di Pak Engge. Oke, guys. Pak monggo. Nggih. Mimik-mimik es ana yo nang dhuwur. Nggih. Kulo nembe melek kok e. Nggih. Monggo ta? Ayo guys, kita kesini dulu. Matur suwun Bu E, sehat panjang umur Pak. Matur suwun nggih. Pun nesuneh lho Pak. Gara-gara klambi nesu, kadung tak dadakne anyar ya. Matur suwun Bu E, pun kapok nggih. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah guys, guys. Lah niki lho kula dadakne anyar. Sak nganune lho kok dinggo Pak E metutut gak mentolo aku. Langsung tak salini. Lepun kula jarak kok terae. Engko pokoke nek gak gelem tak salini nek wis gak kakek ngomong aku. Sing kula yo sing anu to besane to. Lah nggih. Wis salin gak usah. Jare pisan gak apa-apa udah punya fotonya ngono. Suwun, Mbak. Nggih. Eh, Mbak Luki, wis. Suci. Buita. Alhamdulillah, hirabil alamin. Sing dirias puas. Konsumennya ya puas, alhamdulillah, hirabil alamin, ya Allah. Ini kia, alhamdulillah, nek puas kabeh. Ini kia, Mbak Manohara juga bahagia ya Mbak Luki ya. Nanti bisa ditanggap lagi, begitu. Mangga Mbak Luki, mangga, mau jajan ini, mangga. Keras jajan pun nih. Kok keras ini? Enggak. Hah? Ya yen tang anu di anu pisan. Dhuwit saipet kok. Dhuwit saipet dadi totop pisan ya, Ge. Dhuwit apa to ngene iki aku? Nang dhuwur paling kisar. Iya, nang kisar, Ge. Ya iki digowo. Bayar bayari anak-anak. Dhuwite wong akeh, Ge, iki ora dhuwit kutok. Kudu rene dhuwite Mbak Manu akeh men, dhuwite wong akeh. Yo, kan kok gitu. Anak buaya oke kok. Ini iki. Tamune ra nek semangan tak kangen dhewe to, Ger. Tamu yo yo. Kundil. Duh. Blok kabeh. Mbak anu njaluk dhuwit kowe, Kak? Yo. Yo Mbak Lin to. Yo, Ben. Jadi kalau kita duit nganu dewe, duit nyinden dewe, duit rias dewe, duit nganu dewe, ngono, begitu deh. Guys, nanti lagi guys tak ganti ngurusi sing satunya. Di sini urung bedo bayar guys saya. Oh lali tak mateni AC. Si sini wis bayar, si sini urung. Ini ki bobo neng omah, kok bar iki nggone Mbak Endah tilek bayek. Tilek bayek. Tilek ponakan. Aku dikekne ponakan, guys. Dongakno aku moga-moga ndang meteng ya, guys. Tularan Mbak Endah. Yes. Dari kita ngi isono to iki dituwa to kabeh tek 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 neng etalase ngono kok jeyeng nyapa yeng oh jeyeng iki yeng jeyeng kamu mau uang enggak yeng kamu mau uang kok lagi rene jeyeng lagi rene kita ambil dong yeng
ternyata aja yang kesini guys. Ya kuwi mangano to kok. Wong karek mangane kok. Dhewe kunjungan kok. Ke Mbak Vika, kanca kurias. Mangano-mangano, kono digoleki. Ya terus tak tonton lo guys, kamarku berantakan. Terus lagi melek geledak, terus raup terus ada tamu, tak aduh sik bar iki. Tak aduh sik guys. Cus. Ya, tibae demit. Yo, pian demit gak apa-apa. Iya, ampun. Tibae demit. Ayo, demit iki yo gak apa-apa, demit urip. Heh, lho. Upo kok sampe teko kuping barang iki lho. Apa upo apa? Aku kebar nang antre. Saga. Apa kupingmu mbok dulang? Ya gitu utan. Paling kadang gak kok dingrong, gak salati. Astaga. Tapi aku gak bintul-bintul senajan ireng, ireng bintul. Lah gak nyamuk arep nyokot. Pahit. Ha, no, utuh ta. Gak gatel. Ya eh. Gatel kabeh. Nyamuk arep nyokot pahit ngono. Ha, nah pahit asline. Ora legi. Terus wong e bareng ya pahit nek ya dhuwit ya pahit. Iya, tetel ya ta. Adere gak duwe dhuwit kok bingung. Lah yo yo lah nak aku. Lah kok kerja terus dhuwit kok. Andekno nek aku, andekno aku gak duwe dhuwit diutangi jare gak duwe dhuwit. Wong ngupai klambine Rama lho. Kok klambi ya wedine? Lah terus yo lah gak diupai lho. Rong sakam pirang setake 500 tae. Lah aku yo gak mitu. Lah nyapa mbli to? Tukune 500 piro ngono. Anu 500 po 500 punjul ki lali aku, tapi lah terus dandanane yo 500 mesti lho. Aku lagi adus lho kok beranggang ngae bae Mbak Amanah. Ges, ges. Tuh. Nah, aku ngene mbok tikoi dhuwit ning pagaran dhuwit. Iya, Teh, pagar dhuwit. Aku pangan. Barang. Lho, dhuwit kok mbok pangan iki terus piye? Sing nggo tuku lombok, nggo tuku beras, nggo tuku gula. Jane aja beras. Tak, guys. Tukul neh lho, guys, guys. Hartane nek dhuwit iki entek terus. Oleh nak urung mati wong gak dhuwit. Dhuwit. Eh, ngapur dhuwit ya. Kok dhuwit tae? Dhuwit kira nek dipangan kok. Lah ngono ae, terus yo anune dhuwit kok. Aku endi lipen karo turahne. Turah berang kok ora turah. Baru. Aku emang ku jopo mau sentak lho. Sentak lho. Mantap we. Nek jopo. Tak guan tan mal adae. Kuwi jopo berang. Yo yo rantek kok. Adae wis entek, wis garing-garing gak nontek, wis tak buak kok adae sing. Lewit gula turahan ora tuah-tuah lho. Engko tak wai anyar. Mosok kok gak ngesak ne. Gak. Wong ayu mbok nggo dhewe, ayu. Aku seneng jaro kowe lho. Ayu nggo ayu mbok nggo golek welanangan. Sopo sing golek lho? Aku ki ora golek. Golek paling golek kacang pangan. Golek yo ora apa-apa. Golek kuwi. Sik. Golek yo ora apa-apa ya guys ya. Kok iso? Iya. Wong ayu mbok gonggo dhewe. Kancane lho ora njaluk. Lho, ora njaluk tapi wong-wong kan bodho duwe. Iya, Pak. Ya, iki lho. Apa iki lho? Iki ambune apa? Den. Duwe. Lah. Mabuk duit sik. Hah? Duit. Mabuk duit ngono. Suwe-suwe nang rumah sakit. Mabuk duit kok ngelu. Nang rumah sakit suwe-suwe. Yo ra. Mabuk duit kok ngelu iki. Lho, lha terakhir ngelu iki biasa. Mabuk arak sing gara-gara ngelu iki. Aku kok ngono-ngono iki, aku.
Aduh. Ya wis sarep bayaran. Ki pira? Hah? Ki pira? Oh, aku bayar loh. Diitung, iso ngitung pura. Hah? Ya hitung sik. Hah? Hitung sik. Lah aku bisa, ora iso ngitung. Ya ki pira, desa hitungan. Alang, lah kok kon ngitung? Wis tak hitungan ki pira. Lah ngene iki sak gebok ki pira? Lah ra ro. Ya. Hitung. Wah, aku tiwas butrek karo nak ngitung akeh ngono kan yo aku. Iya ta ki. Aku ki nak ngitung duit akeh. Aku ki. Ya. Wis ora bayar sih iki. Lho, wis to. Kabeh. Ngene mung terus lho. Oh iya. Ya. Wah, aku tiwas pengen. Duh. Iya ta ki. Iya iya aku tiwas pengen no. Aku wis nyantai wis ora duwe ya ora apa-apa wis ora anu DP iki. DP kok di? Memang. Oh, memang wis bayaran ta. Yo ta. Endi aku ki lho sing sing muni bener lho. Sik ta menengo cik repot ki lho. Iki gak ngene ngarep kene buan nek. Endi? Aku nang gendong kok gua macak nek. Sama likur, likur apa? Sama likur iki. Dayaan? Enggak, nggone Agus iki. Engko kan wis anuna. Aduh, nang kok nak gak macak ku marai. Iki iso ngitung ora? Mah gak iso. Lah nek iki iso ngitung. Mah. Iso ngitung ora? Lah ya nek no. Aku dikai 5000 iki. Lah jare iki gak iso ngitung yo wis lah. Aku tidak iso. Aku ki nak ngitung duwe akeh kuwi bergetar di dadaku. Iyo, aku cinta padamu. Ben sampe iki langsung itu. Gak, wah. Nek iki pira? Ya, nek no. Nek 2000 iso ngitung. Aku ki gak wani nak ngitung akeh-akeh iki. Iki sampe iki ya langsung itu. Ya. Ya, dihitung. Kuwi nak nak umur ngono ana. 5 apa? 5 juta. Eh, lah piro? Hamil kok 5 juta. Ora ngure sak mukai te iso. Lah iya. Kan sang ngitung nek iki. Tapi buat iki. Nek iki sang ngitung iki piro? Iya 2000. Ya, nek no. Ya nek iso kuwi. Mbak, mbak aman lagi duwe cilik wae. Eh, aku nak gede-gede gak iso ngitung aku. Terus iso ngitung. Dipe kok di? Ya. Dipe. Lho piro? Lho piro? Duwe ya, dhewe mong jenenge. Lho, sing tak omong kalau tonggone Pak Jegrek ki lho, bakne moro wae biar terus ae. Walah, kae to. Heh. Tonggone Pak Jegrek. Pak Jegrek sapa ta? Gurun. Eh, lah jenenge Pak Jegrek. Walah, kae to. Berarti sing ngenteni dhewe berarti. Wah, mau iki kan kae karo fitting anu kae. Lah, kene. Wae tak kae. Jo iki nek no. Cukup panas iki. Ya Allah Gusti. Lho, lha wis iso ngitung engko bingung. Kok e dhewe-dhewe lho iki. Iya. Wis dungane. Engko ora iso ngitung. Iya. Engko ora iso ngitung bingung. Nyanyi sik. Nyanyi apa? Apa yang dicari orang dan cepet. Apa yang dicari orang? Duit. Duit. Apa yang dikerja orang? Siang, malam, pagi, petang. Uang. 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 Tepuk tangan. Apa ya? Mabuk duit? Hah? Lah aku ya iso aku nak mabuk duit, duit ya anu sih. Cepet to. Mabuk, mabuk duit. Iya, iya, iya. Suwe, suwe. Menjerit. Masak iki. Iya, kecil, kecil. Enek wong nyanyi kok ora. Iki. Lah, sirah mumet, ati ruwet. Yo weh.
lah mumet tadi rumpet. Iya. Rasih rah mumet. Kene wis arane wis lulus bathukmu tak stempel. Ya mah. Ini ngomong. Eh lama nang idan. Bathuk tak stempel plok. Aku mau angkut wis dilokne wong amanah ke idan. Lah idan ora? Hah? Yo kena sing arani. Kadang-kadang idan to. Wong sing diomong dhuwit ae. Iya, lah terus marang edan ra kenduman. Iya to, iya to, iya to. Iya to roh dhewe ta barange, roh dhewe ta. Marang edan ra kenduman. Saiki jamane jaman edan. Lho, roh dhewe ta barange. Edan ra kenduman. Lho, roh dhewe ta. Lah terus nyanyiane ke. Jamane, jamane, jamane. Tak rowo tangane. Wis nyanyi kuwi kena copyright aku. Wis ora mulai sik kok tak jak nge-vlog bar iki. Nge-vlog apa? Wis tok. Ndang mulai sik. Oh. Lho, lho. Lah wong endi lipene iki dikek isek? Lipene iki ndak ana sik. Kan sing anyar kan harus kan sik tok. Wis tuku kek. Sing abang kaya mandi teh. Aku ora abang lho kek. Lho, abang lho kek. Simen, sicep. Karo wedake kalau kayak sem kocok kalau kayak no. Kocok kan gene bro. Oh. Aku nomor 5. Nek jero anu ndul hina. Wala. Ngene iki anu ngene iki moyo ditambahi ben sak arisan. Biyo njaluk kok njaluk. Lah kowe lho sak iki tak jak syuting enak gelem. Lah lamun mulai kowe lho reneng terus. Kok iso. Njaluk Herwi ndul pirang video kurang. Hah? Ya mbuh. Yo utang yo utang ben sak arisan. Ngapusi aku gini ya? Enggak, aku gak ingin kau tekan orang. Aku tak buat ini. Ini larang lipstik gini. Saya ketemu. Iya. Berarti kan diutang aku sakit gini. Iya, mak. Maka di warisan lo. Warisan tak terang warisan tuh. Lu mau diwaku bayar ini apa? Gak mau dikai duwe. Tambahin lama, gue bayar nih lo, gue bayar ini biar kan duit seragam, lo. Gue seragam ngarit aja. Juga ule, oh. Punya juga seragam. Kok menuso kok duitnya pusing aku tahu. Lah iya, lah wong mesti kayak lo. Tapi aku juga kita nyawur utang tuh. Kayak siapa? Yo, Mbak Min juga sukai. Cara, cara iki gak rondo lo, yaudah tak wae yo. Ngono. Dah berapa ya? Gak, aku senina, wes aku luang duit, luang jaluk kue, wes kok. Kerja umi, nengi nih. Herwono. Gak terus kerja apa? Ya bang, ngewangi apa ngono ya guys ya. Masuk kurang menadahkan tangan. Angger petuk duit, angger petuk duit. Iya iya, kok. Gak, aku saiki gak petuk kue, aku tak delik aku rata. Kue yang delik ya? Tak gulai, pangkal petuk. Aku udah gulai. Kaya tulisan apa? Tak kon nulis ra gelem. Lho, anu. Lipene padha, padha sing kelo. Padha nggon kula. Iya, tulisane Om iki. Om. Apa iki? Luar di mak. Tulisane Om. Ini tulisane Om. Iki mbendel. Ya. Ya, terus anu tak jupuki ben-ben iki tanggal gak mbok keti Mbak Lin. Terus. Tulisane yo iki sik. Wis wis bayar. Bayar. Di. 12 235. Ya sik ta. Berarti bayaran iki ta. Plumpung berbenda, iki ta. Terus di dulurku kae. Terus kae karo Dimong yo wis transfer kabeh loro. Dimong. Iya toh. Pertama Dimong.
Oh iya dimong ya weh. Terus dulurku weh. Weh transfer no eh. Dimong dulurku berbenda pelumpung terus. Nganjuk. Iya nganjuk. Nganjuk. Nganjuk bilang kenceng. Mata nih ngantuk. Line aceng. Siwa jenis so, ngono duwe. Iya. Dene duwe kalong lho, kalong nang aku lho, wis keren. Wis luwih sekarang. Karepmu. Ki kalong nang kowe berarti kowe nek kurangi tak kon njaluk kowe ta, Cah. Ya aku ta. Lah aku nuwange to aku muni ra duwe dhuwit. Saku nuwange sih yo. Yo, yo. Wis gak sida njaluk. Nangis lebok ning anu. Oh, lebone apa ke di rumah sakit ya. Yeah. Lebih lu nak ngitung yang cepet lo dewi ya. Luan wi lu nak ngitung cepet lu. Uang, uang. Wis dah mulai asik tak jak ngevlog. Ngendi lah ngevlog? Wis tau dan cepet. Lah terus engko sore ae. Bar-bar magrib. Bar magrib. Ya, cepet. Lu aku bar magrib nanti. Wis tau ndan. Amen. Amen. Engko tak terne gawe rok jet. Oh, dia kan ngisi-ngisi uang. Masamu aku nganggur nyek uang-uang padha goyek. Wis iki nek maju ning dirat adus berarti Satwi. Adus. Dadi banyu. Aku golek banyu kok. Jelaya ambune sengseng. Yen tenan duwe kok. Yo piye iki? Kandhane iki duwe anu podha apa jenenge iki lho. Alor uga aku sedang ngusunginya wis kok wis aku cek kuat ngusunginya. Cek kuat. Cek. Piye nek kuat? Ah. Cek kuat. Yo wis putuhe yo kuat. Oh iya, rak-rak kuat. Ngegak anakmu kan ngusungi. Eh, jok. Diman-iman dia. Lihat terusnya adus ya anakmu sih ngusungi baju kue ya? Ya, nak mat kok ngapain duwe, nak mat. Neng di. Gue nih mbak Min nak milih. Ngegak orang dino yang milih kok. Bisa nyongki jenisnya apa tuh? Anu, kerusak. Kobong paling kok, nama nak muda larusan aku aduku sanyuain. Kok, kain muda sih. Kok enek acara ni BA begini. Lho, enek apa banyu neng kul, neng kulan kula. Nama ke gamkan gak gelem ke? Gelem, tak berarti. Laku mulai, lho. Kok gamkan, aku jago yo kecil. Berarti kalau kayak entek diceklek ni sing etan iki. Bisa kurang ni. Kurang ni, dua tes. Alam lu lu ni. Alam lu, alam lu. Kami lama aku. Penting. Aku wis penting wis tak tekel, wis bah kurang di kabeh. Kene, kene. Yo, wis nang aku kok. Kita ki. Lah wing kowe malah turah lho sik. Turah kena nggo tuku lanangan. Kayak nggo torok kaya kowe torok karo wong kidul kali kan. Aku ora tau. Ora tau aku. Gak tahu. Orang masukku gak tahu, wen-wen ngene gak tahu aku. Tenan, nggo apa? Ini tiba no diwe ngono iki berang. Ya ta. Ngene iki mung lah metuku mung sak kotak ngono. Heeh. Oh. Apa ta? Ngene iki. Iya. Kuwi wedak-wedak kok sajen. Dadi rupamu ben koyo demit. Ya ora apa-apa maksud kaya demit iki tulisane om padha lipenku. Iya. Om. Lipenmu lho. Heh, lho, lipenku yen jalu-jalu. Nggih, iya. Jalu kabeh aku. Wis jambune sik nek no, engko tak jak vlog dang. Nang ndi? Ya apa? Kok sore-sore nang baru magrib. Lecek dasmu sing anyarke kuwi ta? Iya. Yo rupane semangkane. Yo ora apa-apa. Bombah kan sabun ora. Lho, sikat. Mbok sikat ora? Yo duwe. Lah yo sikat. Basah. Didegetek gawe sikil ae lho. Hei, yo, yo loro sikilku. Eman, eman sikile karo kabine. Yo to. Sikilku loro. Disikat lho ya. Ya, sikat. Yo. Kanggo sabun colek wingi lho, kersik kae. Yo, wing duwe, wingi rupane biru kae lho. Nek mbok nggae sunlight
Nggih sunlight ae. Ya sing tanggo anu. Yo. Aku iki sakune iki mayan make bandal. Ning ngene sapa ya dulu. Kok lawan ban, lha kok pal-palan iki, Pak? Pal-palan nek digoisah-isah iki. Ya ora njopo lho aku. Gak iku masak apa? Alah tahu karo tempe wis sok karendhok wis. Mbok apa ne, Mi? Yo tak kecap ning muke. Kur kecap tok bumbune. Yo gak karo lombok gedhe. Yo iku. Terus lombok cilik, wis ro iku ayam karo micin, tak colok gula saiki. Dicolok matane. Ayo gak ben sedep nenek kulone. Ngono, enak ora? Tapi nak brambang bawang aku teramong, kadine brambang larang, bawang larang. Tulisan ae ra no? Tulisan ae. Apane? Tulisan brambang. Brambang wis jemplungne. Ngono, jura wis ra iku wis nae. Aku iki mung sintuk warisan mi yoe. Deki kentan duwe. Kok warisan? Beri yo yo miat yo nyudah yo. Kok banget. Nangkai mbah minum to? Iya. Kagolone yo. Iya. Nek sing wayahe aku ra nek ketoke. Lho, sing wayahe kuwe. Padha. Padha karo lor. Lek ewu. Nek wayahe ra nek ketoke. Wis ta omongi. Nek arek tanggo warisan iki jenenge takito ni. Iya to iki. Jadi aku nak modal warisan, berarti aku yo itu. Balik kok berarti. Lah masa wandel aku yo koyo ate. Gak wantos mangkae. Sopo ki? Ki maksud kaya wis ta? Ki to. Ki. Kociran pi. Kociran. Kociran. Walah. Aku lelong kanoe. Pas anu bongkar. Lelong apa? Ri pari ya lo. Walah. Gitu. Wes sari gue. Kok sih lu udah ceklek. Oh, lagi gue aku. Heeh. Lah gue sik. Ndak boleh, ndak boleh. Terus. Terus. Eh, jubah. Jubah. Jubah e abang gitu ya. Jubahnya kuning ya lo. Jubah, jubah apa? Kuning. Kuning. Ya, tapi kok ora tak. Enggak, kayak kalau biasa aku ngevlog ning omahe. Ya. Itu belapor ya. Angker. Yang. Sayang, iki lho iki lho ya. Aku ki nang donya ndi iki? Iki posisi nang donya aku iki. Tapi kok gak cukup permen ya. Aduh, wis ndas kok semono. Asyut ae amanah iki. Kok nah dus kok yo ora gelem. Ngono kok ngakune jerih sadus. Aduh. Piye iki nggo diet iki lumayan iki. Ken. Aduh. Kelemun-kelemun aku. Aduh. Aduh, Gusti. Iki ning donya ndi iki aku? Ki 100 ya? Iya. Bone lama sik 300 eh, 35. Gak len potong sik, wi. Seruh disikus polesong teh em sembilan ratus ita itu iya iya tau kayak rung setahun perung tahun iya iya yes 900 kemenyes lho Jan. Oke Pak Jiran, aku langsung kelemun-kelemun aku mbak mengalih lesan. Aduh, Gusti Allah, nyuwun ngapura. Terus dine. Biyuh, kecil yang dunia pura lagi. Kayak masuk dunia lain aku. Wes yo pura. Pindah. Biyuh. Rasanya sih, harus rasa-rasa. Aduh, kita lanjut. Berasa-rasan, Ki. Tak pada ini.
Iku hujatan. Hujatan netizen. Oh, Mbak Neni iki. Heh. Mbak Neni. Iya. Karo 9.10 iki. Wis bar-baran. Terus ae. Di loro telu 45 tapi uang bensin nih lo untuk ku bensin jadi ki nek bayaran ki tiap tanggapan ringkel lo guys kayak apa terus langsung bayaran ngono kita bar serempengan terus prai suwi seminggu prai apa ki 10 dino dan langsung dibayar ini aku ngono guys jadi gak diutang uang dan aman deh kita pergi cek kali ini aduh tuh ini oh gak diutang anu aku aman gak diutang inden wis tak wae kabeh siji loro telu papat 8.000 oke enek-enek 10.000 pen kan 8.000 deh tau 108 Oh iya kan 8.000 nih lo. Belum enggak? Telu. 5 paling. Iya 105 toh. 5. Ini enggak apa. Ci loro telu papat. Bajiran pakai kesel tau? Ya apa? Kesel ya apa? Semua ya suntik ya apa uangnya? Ya usah mau terahan ibu kalau nunggu kursi ini mana mau ini tuh anu ini rusak anu nih apa nih? Ceklekan ini lho anu. Oh terus? Kan ganti kan tuku iya bener anu terus mana lagi ini? Ini lara piye yang uangnya? Kesel oh, meriang. Iya. Membutuhkan kasih sayang. Iya. Meriang langsung dia. Opik ya. Ono delok opik ya, aku ora diomongi. Lah wong e meriang kae arep anu. Lah kok ndengenane to Mbak Neni iki WA sik tak om bosen mbok aku rene wae. Awakmu anu wis gak sidong pun larono. Ki lah wong Abil ning bengi iki turu gendakku lho. Delok jaranan. Heeh. Delok jaranan. Ning ndi? Heh. Ning gedang kuwi. Gedang sapa? Ning bojo kuwi. Kok ijek ta? Ono turu nek kok jam 12 gak mulai. Nek mbak ono ketutup ah ki ngono. Rumah sakit gak oleh jam 12 iki. Tapi pasiennya turu gak oleh. Terus. Wes gak turu gak popo aku ki ngono. Melek aku jam 4 dan tak teneak. Lah kok sampe jam 8 wis tak kok ketani tak buka. Ayo tak teneak ki ngono. Terus baru ae nang mandi. Aku gak mandi, aku mandi ning kono ae. Hmm. Jowo to saiki aku lho san. Heeh. Terus? Hei guys, seperti itu ya guys, aku tak bayarin cara sek, aku timbangan dengan aku gak vaksinnya, gak konsentrasi, oke? Thank you semuanya. Ceklek! Nah ini nih guys, jadi kabeh ditulis sih, sitok-sitok. Nah, ben transparan biar tahu semuanya. Jadi per-a biar tahu ki bayaran biro-biro ben ngerti, ngono lo guys. Jadi aku mau wong nek gak transparan, ngono guys. Nah, kayak
baduk iki ngono iki baduk. Nah. Iki. Jadi semua tahu ki ngene ki ngono, ngono guys. Super dipoto kirimne wong dhewe-dhewe. Foto. Oke. Okay. Udah tahu? Oke. Nah.